terus akal niki keranten makhluk Allah sing apik diparingaken dhateng malaikat terus diparingaken dhateng menungso. Keranten apa? Saking apike akal niki. Mulane menungso niku boten. Menungso sing apik ketika akale digunakan kelawan sae. Menungso sing boten apik ketika akale niku wis gak pati digunakno kanthi sae. Nah, niku. Akal niku pun apik. Gak ada akal niku apik, tapi tidak baik manakala mboten dibarengi kelawan wirai. Napa wirai niku ngedoi perkara sing diharumaken. Nggih, akal niku lek dijar-jarno mboten dikawal kalian wirai, ngapunten. Ya iso ngakali bareng. Sebab akal niku kan yo ngoten niku akal. Mulane akal niku kudu disetir kelawan apa? Kelawan ilmu. Nah, di antara ilmu itu diajarkan tentang apa? Wirai niku. Kala ngendika sapa Amir bin Qais, "Idza aqalaka ari kalane naleni ing sira." Mengikat niku. Apa aklu ka akal ira amma anda saking perkara layang bagi kang ora sayukjo apa mah. Fa anta moko utawi sira iku akilun wong kang duweni akal. Manakala akal kita itu mengikat pada kita sehingga kita tidak melakukan perkara yang tidak pantas, maka kita saat itu disebut al-akil, wong sing duweni akal. Lha umpama saiki diwalik wolak-walik ketika menungso niku tasik dereng saged nggih. Tasik dereng saged mengendalikan diri dari perkara sing boten apik, berarti saat itu akale dereng sempurna. Boten apa. Jadi diwastani napa? Diwastani tiyang sing tasik dereng sempurna. Sebab napa? Masih melakukan perkara-perkara sing boten pantes. Jadi lewis iso akal niku mengendalikan kita dari melakukan perkara yang tidak baik, maka saat itu kita disebut al-akil, wong sing duweni akal. Jadi ku sing mlaku ndek dalan sing tanpa suwalan bareng gara-gara akal wis napa? Wis boten anu niku. Wis boten guna niku. Akhirnya perkara sing gak pantes barang ya wis dilakoni. Niku. Mulane akhire napa? Tirose talimun mutalim wal jununu fununu. Edan niku macam kamek kudu gendeng tok niku, Mbak. Wong kedanan pangkat ya padha niku. Ya niku diarani edan. Wong katakan ngoten. Wong yo kan di apa-apa tapi napa? Pikirane niku pikirane wong di apa-apa barang niku ya termasuk terus talim lho niku termasuk wong sing edan ya termasuk niku barang. Warubiyah. Iki apa-apa. Enten edan niku sing wong kata kepengin edan niku kepengin dadanan nang pangeran. Edan nang pangeran niku kata tiyang kene. Tapi yo angel lek ngedang lha niku beda kalian edan. Ngedang niku beda kalian edan. Waruyalan diriwayatake ani Nabi saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa ana satune Kanjeng Nabi kala dawuh sapa Kanjeng Nabi. Al-aqlu tapi kang aran akal iku nurun nur fil qalbi ing dalam hati. Sing diarani akal cahaya di dalam hati. Yufariku iso bedakake. Yufariku iso bedakake. Apa sih nur niku wae? Bainal haqi antarane hak wal batil lan batil. Dengan nur itu akhirnya terus bisa membedakan antara yang benar dengan yang salah. Antara sing hak kelawan sing batil. Niku adalah akal. Mulane akhirnya napa? Menungso niku kali Gusti Allah diparingi akal, tujuane nggih ngoten. Kersane saged membedakan mana yang hak, mana yang batil. Ketika akal niku tasik dereng saged membedakan antara yang hak dan yang batil, maka akalnya itu niku sing kudu dielmoni ya. Akalnya sing kudu napa? Kudu dielmoni. Ngoten. Mulane sing diarani akal niku napa? Cahaya di dalam hati.
Lan kadang kala ngapunten ancen ya angel nyebut akal niku kadang kala ya ati. Akal, qalbun, kemudian ya roh, kemudian ya nafsun. Jadi akhirnya ada 4 istilah itu dengan makna yang hampir mirip-mirip. Akhirnya terus sulit dibedakan itu, karena mirip-mirip niku wau. Mulane akal napa itu cahaya. Lah, menungso sing kalian Gusti Allah diparingi akal akhirnya bisa membedakan mana yang hak, mana yang batil. Lah niku akhirnya terus yang diarani apa? Furqan, bisa membedakan yang hak dan yang batil. Nama lain dari Al-Qur'an adalah Al-Furqan, yaitu bisa membedakan mana yang hak, mana yang batil. Lah, kawulane Allah sing diparing gelar niki namung Al-Faruq. Sinten niku? Umar bin Khattab. Bisa membedakan mana yang hak, mana yang batil, dan tegas beliau itu. Nah ini termasuk ngendikane Sayyidina Umar. walal amalu lan ya ora patut utawa ora bagus apa amal bigori ilmin kelawan tanpa ilmu. Jadi amal niku gak padahal amal niku wis apik, tapi ketika amal niku tidak dibarengi dengan ilmu, maka amal niku ya mboten apik. Latas luhu niku kabatu. Kala ruwiyat dan diwartake apa ana satune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi Abdul amali utawi utamane pira-pira amal iku al ilmu ngamerwi. Ilmu weruh billahi kelawan Allah. Innal ilma satemene ilmu iku yang fauka manfaati apa ilmu ing sira. Ma'ahu sertane ilmu. Wa qalilul amal utawi sithike amal ngeten. Qaliluhu rupane kidhe amal wa kasiru lan akeh amal. Amal niku lek dibarengi dengan ilmu itu bermanfaat. Baik amal itu hanya sedikit utawa akeh. Wa inal jahla lan satemene bodho iku layang fauka ora manfaati apa sing jahlu ing sira. Ma'ahu ngeten iki. Niku wau ngeten. Innal ilma satemene ilmu iku yang fauka manfaati ing sira mahu sertane ilmu apa qalilul amal ngoten nggih. Apa qalilul amal gede amal wa kathiru lan akeh amal. Wa inal jahla lan satemene bodho iku la yang fauka ora manfaati ing sira mahu sertane jahil apa qalilul amal sithik amal wa kathiru wala kathiru lan ya ora akeh amal. Rawing hadis sopal hakim. Amal lek dibarengi ilmu sithik aya manfaat akeh nggih manfaat. Amal sing tanpa ilmu niku gak manfaati. Masya amale iku akeh utawa sithik. Mulane sampai ngeten al amalu bila ilmin nggih. Amaluhu mardudatun latubalu. Amal sing tanpa ilmu niku amale ditolak lan tidak diterima. Ngopunten. Ancanan sing jadi dasar utama niku ilmu. Nate enten tiyang, ngapunten. Saya tahu sendiri. Dan apene diane ya ape dikandane ya wis gak kena. Maksudnya gak kena niku. Nate ada orang itu wudu. Klambine niku suweret. Wis dibuka kancingnya, lha hanya meduki ngriki tok niku. Akhirnya ya wudu mek sementen. Wajah terus ya sementen niku. Ditarik mendur wis gak sedeng anjenan apa klambine suweret niku. Ya samene niku. Dadi wudu mek semene tok. Manten wudu terus ya salat. Lah niki lho. Dadi apa? Amal lek tanpa dielmoni iku amale gak manfaat. Lah ngoten. Lah yo iki sakniki wudu niku kan sampai dugi ngriki. Sampai siku-siku ilal marofik. Tapi dene wudu samene tok. Sampeyan niku, klanten klambine wis gak kena ditarik munggamne pun mboten kene. Lho niki yo amal, yo salat, tapi yo wudu mes menten.
ya amaluhu mardudatun latu balu gak diterima mbek pangeran. Sebabnya napa? Sebab tidak dibarengi dengan ilmu. Mulane akhirnya terus ilmu niku dadi penting lah ngoten niku. Sebab setiap amal sing gak dibarengi dengan ilmu niku napa? Gak manfaat blas wis. Gak manfaat blas. Mulane akhirnya napa? Anjenan bodho niku ngapunten. Bodho itu perkara sing diharamno. Terbukti napa Kanjeng Nabi lek ndonga niku, ya Allah, tolong aku dijaga dari napa? Minal jahli. Dari apa? Bodho. Mulane mboten nangsal. Tiyang Islam niku bodho niku mboten nangsal. Lah kersane mboten bodho ya kudu belajar, ya kudu ngaji niku. Perkara di ngajeni cek durung pinter ya gak apa-apa proses. Daripada terus wis gak ngerti terus mboten purun ngaji. Lah niku bodho terus niku. Bodho terus. Tapi tenang. Niku aksar ahli jannah niku albalu. Akeh-akeh penduduk swarga niku napa? Bodho. Ya niku bodho niku mboten bodho kok terus gak ngerti tentang syariat. Bodho ning dhuwit. Bodho nang gaya hidup mewah-mewah, bodho nang golongane ning di tempat sing paling sae nggih. Damel rekreasi, damel anu niku golongane niku mboten ngerti blas niku. Wah iku ahli swarga niku. Akeh-akeh yang sing bodho niku. Yang sing pinter niku nggih kirangan niku. Ya akeh penduduk surga sing pinter niku. Dan sing pinter gampang kesasar-sasar niku, teko ndi-ndi niku. Nah sing bodho malah mboten nate ten pundi aman wis tambahan. Jadi mboten kok arani bodoh niku bodoh terhadap ilmu mboten. Tapi bodoh terhadap sesuatu yang oleh orang umum dianggap napa lek gak ro niku bodoh. Ro puncak Kawejen karo bodoh niku. Gak apa-apa kolang. Ro Pulau Merah karo. Oh bodoh. Ro endi sing terus damel anu niku ngelihat matahari tenggelam niku napa? Sunset apa napa niku. Karo aku, bodho kowe, gak apa-apa lek golongane niku termasuk al-balhu niku. Bodho ning golongane sing ngoten-ngoten niku. Karo tempat karaoke kowe, ndaro. Tempat bar, ya ndaro aku. Kan apa iku gedung film, ndaro aku. Ya wis iku termasuk bodho sing apik. Dadi syaratnya wudu roh karo aku bodho tenanan sing niku. Iku bodho tenanan. Ning bodho sing angel mlebu swargane sing niku. Sing wudu kira-kira semene wae niku. Lah niku sing bodho yang itu yang napa? Sing gak apik lho. Lek bodho golongane ngoten-ngoten niku gak apa-apa niku. Malah enten sing anu malah napa? Weh acarane WA iku piye nu karo. Iku malah sing selamat ngoten. Sing malah pinter WA niku aduh sembuh niku. Pinter buka Android barang niku kirangan. Banyak pengalaman pokoknya. Malah sing ceklane HP napa? HP jadul ngoten niku rata-rata sing rada slamet niku. Sing gak niku ya niku. Slamete rada tergantungkan niku. Niku napa? Amal nggih. Amal mulane kudu dibarengi kelawan ilmu. Mulane Kanjeng Nabi niku akhirnya diturunkan diutus niku termasuk diantaranya mengajarkan tauhid, ngajarkan ilmu. Ben napa mboten dados tiyang sing bodoh. Karena tiyang jahiliyah saat itu niku terkenal bodoh. Terkenal bodoh jahiliyah niku. Mulane diaran wastane zaman jahiliyah, zaman kebodohan. Gak ngerti nang pangeran. Ngoten nggih. Gak ngerti ten pangeran. Padahal menungso niku kalau Gusti Allah diparingi ati. Lah ati niku paling boten niku napa gunane ati niku, khususiane ati niku napa al ilmu wal hikmah wal ma'rifah kemudian wa hubbullah. Ati niku didesain oleh Gusti Allah niku bene napa? Siji ilmu, kanggo memahami ilmu. Loro kanggo hikmah, napa? Ilmu sing manfaat. Telu kanggo ma'rifat nang pangeran melalui sifat-sifatnya Allah. Papat niku cinta dateng Allah. Niku desain utamane napa? Ati. Lah, lek ati dereng semerep niki papat niki berarti ya ati sing ten mriku termasuk ati sing sik kaling-kalingan saka tujuan utama diciptakannya hati. Ngendikan Imam Ghazali niku napa? Setiap anggota tubuh itu ada pekerjaan khusus.
Setiap anggota tubuh itu ada pekerjaan khusus. Seperti mungkin telinga, pekerjaan khususnya adalah napa kangge ngrungokaken. Mata untuk melihat, tangan untuk memegang, untuk mengambil, untuk apalan itu. Kaki untuk berjalan. Berarti napa? Setiap anggota tubuh ada fungsinya khusus. Nah, begitu pula hati niku kali Gusti Allah ada pekerjaan khas, yaitu napa paling ada 4 niku wau. Kengken nganu ilmu, kengken nganu hikmah, kengken nganu napa makrifat, kengken nganu napa hubbullah, cinta dhateng ngarsane Gusti Allah. Mulane terus kebodohane tumbuh tenang sae. Bodoh niku terus al-jahlu asasus syaqawah. Pangkal dari celaka itu adalah bodoh. Mulane bodoh niku kudu diilangi. Mulane tujuane golek ilmu itu napa? Li izalatil jahli, menghilangkan kebodohan. Itu tujuan utamanya. Kemudian tujuan yang kedua ya syukur, nyukuri akal niku wae, nyukuri akal. Bismillahirrahmanirrahim. Walal fauzu lan ora patut utawa ya ora bagus apa bejo biwari khasyiatin kelawan tanpa wedi maring Allah. Bejo tapi mboten gadah wedi blas tenan ngarsane Gusti Allah. Bejo niku wis apik, tapi lek mboten enten rasa wedi enten pangeran niku gak sida dadi apik. Aila yaslu tegese ora patut apa al-zufru merkoleh bil matlubi kan perkara kang den purih walan najatu lan yo ora patut apa selamat minal halaki saking kerusakan digori khasyiatillahi kelawan tanpa wedi marang Gusti Allah. Selamat teko kecelakaan lek tanpa dibarengi wedi ten Gusti Allah niku sebabe wedine lek ngeten. Ancanan aku usaha tenanan ngoten nggih. Akhir aku lek mengendarai kendaraan, akhirnya apa? Aku gak tiba dhewe, kancaku padha tiba. Apa? Akhirnya dadi sombong sing betul. Ujug karo sombong. Ancen ya aku lho, kancaku sing padha macet, aku wis lolos wisan apa? Wah, aku nduku kanan, langsung entekno wis kanan iku. Lah kancaku gare jelek. Jadi apa? Wah, akhirnya ketika tanpa ada khasyiatillah niku wedi nang Gusti Allah, akhirnya kesombongan sing enten niku. Selamat teko kecelakaan tapi tanpa didasari napa khasyiatillah. Akhirnya napa sombong sing enek. Kancaku waktu gempa mati kabeh. Aku tenang-tenang gak apa-apa. Apa? Aku melok prosedur apa? Meneng di pojokan. Ya gak iku. Dadi apa? Aku male dengan selamat itu akhirnya terus dadi sombong. Nek mboten sombong terus dadi napa? Ujub niku wae. Nek mboten dibarengi kelawan khasyiatillah. Dadi mulane bejo niku wau lek gak dibarengi khasyiatillah wedi nang Gusti Allah iku ya ora apik. Kaya ngeten. La yasul al-dhufru merkoleh meraih sesuatu yang dicari. Ngoten nggih. Iku lek gak dibarengi kelawan khasyiatillah niku akhire engko napa? Ya ujug karo sombonge sing metu. Ancen aku usahane tenanan. Ngoten niku. Dadi mele apa? Kabeh di napa disandarkan pada dirinya sendiri. Gusti Allah wis gak digawe blas niku. Akhire kula muncul ujube niku. Ancen aku. Wah, aku kancanan nduk tenanan aku iku. Aku kancanan apa? Ya teliti tenan. Akhire apa? Ya hasil liyane kae gak gelem teliti, gak gelem tenanan. Dadi ya gak hasil. Aku ancen yo tenanan, wani bondo ya aku. Dadi ya hasil. Kancaku gak wani bondo, ya gak hasil. Ngoten niku. Dadi kabeh niku keberhasilan niku akhirnya napa disandarkan pada dirinya sendiri. Lho niku apa bedane kelawan Korun ngoten lho. Korun niku ketika Run, kowe kok sesuk kaya ngene. Aku mau gawe tenanan. Iku aku saat tenanan, aku lho ya sugih aku sukses aku. Lha kowe gak gelem tenanan kula ya. Dadi napa? Padha pangeran iku wis gak ketok blas. Dadi sing ketok usahane dhewe. Lha kan yo mboten apik. Berarti ngendikane Sayyidina Umar yo ngoten.
Dadi apa? Walal fauzu bi ghairi khasyatin. An Abu Hurairah ketutur saking Abu Hurairah qala sapa Abu Hurairah qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yadkhulu orang lebu annara ing neraka sapa man wong baka kang nangis sapa man min khasyatillahi merga wedi ing Allah hatta yali jasa nggo mlebu utawa manjing apa Allah banu poan susu fidbari ing dalam pentile susu. Pokok tiang niku ajri dhateng ngarsane Gusti Allah tidak akan pernah bisa masuk neraka. Wis. Tiang niku wedi ten Gusti Allah, nangis gara-gara wedi ten Gusti Allah. Sampai nangis katakan saking takutnya terhadap nopo ngarsane Gusti Allah tidak akan pernah bisa masuk surga. Sampai susu itu masuk lagi ke dalam nopo pencili susu. Kan tidak mungkin. Susu niku balik mlebu meneh kan mboten mungkin. Mulane seumpama enek ibu nggih. Powegel nang ngerti ana tak lebokne nek kowe ya gak iso bisa. Ngerti lho kok ngene kok cilik dhisik tak lebokne nek kowe. Ya wis mboten saged. Mulane niku sampe napa dikoyiti hatta yali jalaban fidori. Ngapunten, neraka niku wis panas sing panas wis. Wedhus gembel sing terus ndek Merapi niku sing ada berapa niku? 3000 derajat niku. Niku neraka iku hanya sak cuwile kukune neraka lan. Itu hanya bagian kecil dari neraka. Lho neraka sing panas kaya ngoten niku bisa dipadamkan dengan air mata. Bisa dipadamkan dengan air mata. Lah petugas pemadam kebadamkan, lah mbok ape ditekakno pirang truk wis. Gak usah truk wis. Kapal laut. Wis isine banyu tok. Untuk memadamkan neraka ndak bisa. Tapi tetesan air mata karena takut ngarsane Gusti Allah, karena mengharap ridhone Allah, mengharap rahmati Allah, tetesan air mata itu bisa memadamkan neraka. Maksudnya apa? Kanggo ndekne niku neraka padam. Sebabnya apa? Dia sudah memadamkan neraka dengan tetesan air mata. Tapi tetesan air mata sing goro-goro wis diten pangeran lho nggih. Kudu tetesan air mata goro-goro jatuh tempo utang sana. Tapi nggih niku nggih saged. Niku nggih saged. Ya Allah kula wae nyarutang kok dereng saged niki lha kula malih dosa ten jenengan Gusti terus nangis niku. Lah niku ya iso memadamkan. Tapi kok didelok dhisik niku. Iku lebih banyak karena takut nggak bisa bayar hutangnya, apa takut karena sanksi orang yang nggak bisa bayar hutang niku sok ngeten di akhirat. Nopo karena yang itu. Akhirnya rodok jumbo niku. Tapi ya bagus wis niku. Takut. Terus nopo? Air mata niku Masya Allah kados ngoten niku. Iso memadamkan nopo? Memadamkan neraka. Damkar gak iso air mata niku. Berapa sih? Ya, satu tetes air mata mawon. Satu tetes air mata karena takut kepada Allah itu bisa memadamkan neraka. Untuk dirinya sendiri loh, tidak untuk orang lain. Lek mun aku tak nangis wedi ben neraka terus padam. Loh, ya mboten saged. Untuk dirinya sendiri itu napa? Neraka itu napa? Gak doyan. Ngoten lho. Sebab napa? La yadkhulun nar man baka min khasyatillah. Wedi teng ngasane Gusti Allah. Wedi lek gak iso napa jaga amanah sing pun diparingaken kalian Gusti Allah. Wedi lek gak iso napa taat nang Gusti Allah kanthi sak sae-saene. Wedi lek sampai nglanggar aturan-aturane Allah. Lha niku terus akhire nangis niku. Dan alhamdulillah awake dhewe gurung tau nangis. Gurung tau nangis. Ya nangis tahu, tapi bukan karena ini lho. Karena yang lainnya. Ada sebab yang lain. Ya mboten napa-napa. Betul napa-napa. Sudah wis iso nangis, nangis karepe dhewe. Kados ngoten, kados napa? Imam Masjidil Haram niku. Ketika membaca ayat tentang napa? Tentang siksa, tentang neraka. Sampai gak metu suara, sampai nangis tenanan. Keranten napa? Paham napa sing diwaca. Awake dhewe gara-gara kurang paham apa maneh kok katene nangis. Nangis kok kandang rukuk-rukuk ngono kok niku.
kandang rukuk-rukuk, kandang wis-wis salat kok cek tuwa niku. Niku nangisi napa? Nangisi kesuwen nek salat. Mboten nangis gara-gara paham dengan ayat yang dibaca niku wau. Bedone awake dhewe. Tapi ya mboten napa-napa jeneng kelas awake dhewe ngoten. Enggak apa-apa. Niki kan ideal, ngapunten nggih. Niki adalah idealnya ngeten iki. Awake dhewe lek gak iso ideal, ya gak usah ideal. Tapi terus ojo blas, ngoten nggih. Jadi napa? Ketika tidak bisa ditemukan seluruhnya, ya temukan sebagian. Ngoten. Lek gak iso kabeh, ojo blas enggak, ngoten nggih. Ojo blas enggak. Niku kaya Agustusan ngeten niku lho, kaya Agustusan. Wis gak berjuang, terus blas kon masang bendera enggak gelem. Ya iku diarani napa? Mau suka melok berjuang, mek karek napa masang gendera kon ra gelem. Kon masang patok iku gak gelem. Patok abang putih niku. Bola Mas gak digawe patok ya padha ae wis kenek. Yo gak wong niku namung napa? Bene napa? Enek tanda bahwasanya kita itu napa? Memeriahkan, mengisi kemerdekaan. Karek masang patok lho piro abote masang patok niku. Tuku pring niku lha yo mek piro. Mbane biyen kon perang. Krungu suarane bedil wis kepoyo-poyo. Kon masang ngoten tok yo gak gelem niku saking wis kirangan niku. Lek iso kon dadi wong Malaysia. Kon dadi wong Malaysia mawon iki. Kok kan masang patok tok wis gue geran kon masang patok iso gue kan. Ngene iki bid'ah ngene iki. Ya kowe cuma mangke di Indonesia to, mangkon di Afghanistan kono insyaallah gak usah masang patok ten iki. Kon masang gendera ngono iku bid'ah iki. Ya Allah Gusti, wong gendera kok. Sebab apa? Lah kita itu sebagai penduduk Indonesia, lambang negara kita Pancasila, bendera kebesaran kita merah putih. Kon iki barne ndak gelem. Iki opo bid'ah iki? Dosa. Jamane Kanjeng Nabi gawe gendera. Zamane Kanjeng Nabi gendera niku wonten gendera perang. Zamane Kanjeng Nabi gendera napa umbul-umbul perang niku. Ya Allah, wong kon masang kono aneh kaya ditarik-tarik nang napa? Bid'ah barang. Kadung seneng bid'ah. Lah kowe nentang gak gelem masang gendera iku ya bid'ah. Ngoten. Sebab mulai biyen niku ya lek 17 Agustus masang gendera. Engko aku tidak mau bid'ah. Aku tidak mau mengikuti yang bid'ah. Lah kamu tidak mengikuti yang itu kamu malah justru menciptakan bid'ah yang baru. Terus ya ngapunten, lek gak iso kabeh, ojo terus blas, enggak, mboten. Lek gak iso kabeh aja terus blas, mboten. Nah, nangis ten ngarsane Gusti Allah. Nggih, baka itu nangis. Wis penting atine susah niku wis padha karo niku. Ya nangis tandanya memang apa? Indikatore nangis niku napa keluar air mata. Indikatore nangis. Tapi kan iso nangis batin kan iso. Iso nangis batin kan bisa gitu. Saged tangisan batin iso walaupun to mata tidak apa mengeluarkan air mata. Tapi napa batine nangis. Oleh napa wedi ten ngarsane Gusti Allah. Nggih nangis niku yo banget. Kula singen yo belajar nangis yo wah ngoten. Kula niku nangis guru-guru gak iso nangis lha niku. Kula niku iso nangis guru-guru gak iso nangis niku. Kula niku nate nangis ten Ka'bah niku gara-gara ngarep kula niku wong kulit ireng niku lho, hitam wis pokok orang hitam niku. Niku oleh nangis tenanan pangeran apa ketika napa nempel di Ka'bah niku ten Hijri Ismail niku. Lha kula niku melok nangis akhir. Lah terus malih niku mulai iso rada nangis niku. Ternyata napa lek wong kakean nangis niku motone padang. Semakin banyak air mata yang keluar niku motone tambah padang. Tambah padang. Lho niki kula sing ngraosaken lho, kula sing ngraosaken niku. Akhire napa? Akhire keranten niku. Kula akhire dididik lah, diajari niku. Sampai dingetenaken. Wong kok ndelok Ka'bah, atine gak terenyuh, gak nangis, atos tenan iki. Lho kula ro Ka'bah niku malah heran kula. Lho iki to sing Ka'bah iki. Lho iki to. Dadi malah lho tok. Ya Allah atose. Terus akhirnya nopo? Wis ngene.
Kuwi gurung iso nangis delok Ka'bah. Kuwi nyedhok Dek Ijir Ismail. Nyedhok ndek wong sing nempel-nempel Ka'bah. Iku rata-rata nangis itu. Kok kowe lek gurung iso nangis meneng ndek mburine. Bener. Kok akhirnya meneng ndek mburine. Gara-gara nggih antri niku pengin nempel ndek Ka'bah niku. Ya mumpung cedhak lah, mumpung di Mekah mosok ape gak ro nempel Ka'bah. Sementara kita mustaqbilal kiblat adaan makmuman la ta'ala mustaqbilal kiblat ngadep kiblat. Lah iku pas enek kiblat itu ngarepe awake dhewe. Ten ngarep kula. Lho kok gak iso ternyublas, gak iso nang. Pertama kali datang ya, hanya heran toh. Iku to Ka'bah. Iku to. Ireng iku to. Ya mek ireng iku. Dadi koyo wong colo ngoten niku, koyo wong angon niku. Saking napa? Ya heran. Ya heran campur ya napa nggih? Ya wis campur matur nuwun ngoten niku. Kok yo teko kene aku. Kok mbek Gusti Allah yo ditekakno kene ngoten. Wah, akhirnya meneng ndek mburine wong kulit hitam niku pas nempel, lho nangis. Dia nangis guru-guru niku tapi kula gak paham bahasane. Wis pokok nangis lah niku nangis. Nyuwun ten ngarsane pengen. Lho niku mulai kula iso mulai nangis niku. Akhirnya napa? Ya terus kepinteran nangis niku. Tapi anu kadang kula male-male nangis niku. Siji nangis ya diwiyan niku, loro kelingan bojo barang kelingan anak iku. Gak penak ternyata ndek paran kok diwiyan niku. Hajian kok dhewean yakin, nyesel. Hajian kok dhewean mesti nyesel. Apa? Nggih ya iku piyambak nggih ngoten. Nyesel nggih. Niku lek nek kanca mulih teko masjid ngoten niku runtang-runtung kene dhewean. Melongso lulon. Akhirnya dendam. Dendamnya tapi dendam saya. Tidak aku kepengin budal bareng lho ngoten niku akhirnya napa? Ada ancaman ngoten. Keranten ngene niku nyawang liyane mulai runtung-runtung ngono kan ya Allah Gusti kene mulai dhewe. Kapenak akhirnya gak usah mulai nang kamar gak usah mulai masjid ae. Akhirnya malah kerasan di masjid. Nah, itu termasuk rahasiane apa? Diwiyan niku akhirnya napa? Gak pati kerasan di kamar, gak pati seneng turu akhirnya. Senenge di masjid, yo mbok nyapa di masjid yo kadang yo turu barang. Wong malih ket ate enak gletak ngoten niku. Wah kon malih nopo diresik masjide, dipel. Ya termasuk di antaranya. Terus napa? Nangis ten pangeran itu ndadekno gak mlebu neraka. Jadi nangis nang pangeran iku ndadekno gak mlebu neraka. Gampang nek pada mlebu neraka nangis mawon. Nangis ten ngarsane Gusti Allah. Pun neraka niku padam dengan tetesan air mata karena takut kepada Allah atau meminta kepada Allah. Wis pokok yang ada hubungannya dengan Allah. Niku neraka niku iso padam untuk dirinya, untuk yang nangis niku, tidak untuk orang lain. Wala sultanul lan ora patut apa sih? Napa nggih? Keraton utawa ya ratu. Apa? Jabatan kekuasaan bigori adlin kelawan tanpa adil. Jadi dadi pejabat nek gak adil ya gak apik. Padahal dadi sultan niku, dadi pejabat itu iku apik, tapi nek mboten dibarengi kelawan adil iku gak apik. Ngoten. Ancamane rada berat nek mboten adil niku. Tapi lek adil, niku ya apa? Ganjarane ya ampuh banget niku. Ngeten. Ruwiya dan riwayatake apa ana satune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Kanjeng Nabi. Ahabun nas utawi luwih den cintaine menungso ila Allah maring Gusti Allah taala yaumul kiamat ing dalem besok dina kiamat. Wa adnahum lan luwih parek-pareke nas minhum maring Allah apane majlisan lungguhe nggon lungguhe iku imam adilun kang adil. Jadi kok enek pemimpin adil itu paling dicintai oleh Allah terhadap apa dibandingkan manusia yang lain. Jeng ben di akhirat, di dina kiamat niku, nggon lungguhe niku cedhek tengasane Gusti Allah. Iku lek pemimpin sing adil. Tapi yo ngeten terusane hadis niku. Wa abghadun nas utawi luwih den bendu den benci-bencine menungso dimurkaine napa nggih paling digeyeti ngene
paling dibenci-bencine menungso ilallah maring Allah taala yaumil kiamat ing dalam besok dina kiamat. Wa abaduhum lan luwe ado-adoe nas minhum maring Allah apane majelisan gon lungguhe iku imam jairun kang lacut. Rawang hadis sapa Imam Ahmad wa Tirmidzi. Sak dibenci-bencine menungso kalian Gusti Allah niku yaiku sinten? Pemimpin sing boten adil. Lah adil niki ya angel ukurane. Adil niku napa? Angel ukuran paling boten wis akhire ngeten. Yang penting hak-hak rakyat itu dipenuhi. Ngaten nggih, tidak mengambil haknya rakyat, tidak untuk kepentingannya sendiri atau kepentingan golongan. Wis niku adil wis ngoten napa. Mau adil sing jelas iku ya wangel. Ya paling boten tanda-tandane napa? Pro rakyat. Nah, ngoten nggih, pro rakyat. Dadi apa? Rakyate ya napa dipenakno. Dalam arti dipenakno fasilitas untuk rakyat, akses jalane untuk rakyat niku dipenakno. Niku termasuk napa? Wis pemimpin sing adil. Lha sing gak adil niku niku. Rakyat dijiar-jarno. Antun-antun napa? Pemimpin niku sing ngeruk niku dadi kapal keruk niku, dadi bego niku. Kok weruh iki kabeh dipek dhewe. Rakyat gak kumanan apa-apa. Lah niku termasuk napa? Imamun jairun. Lek sing ngoten niku termasuk tiyang sing dibenci kali Gusti Allah. So, nggon lungguhe ado dhewe. Ado dhewe. Lah niku termasuk napa? Peringatan. Ya awake kan bukan imam, kita kan bukan pemimpin. Dadi ya pemimpin kanggo keluargane dhewe-dhewe. Sekup yang lebih kecil adalah napa? Keluarga. Sekup yang paling kecil. Jadi iso ngomongi Pak RT, Pak RW, Pak Kadus, Pak napa? Pak Lurah. Terus ya Pak Camat, dhuwurene bupati, dhuwurene gubernur, dhuwurene presiden. Awake dhewe gak katut kabeh. Kulo RT Pak, ya kudu ngadil. Ngedum sembako ya ngono. Ojo dipilih dulure. Enten lho niku. Enten yang sing dadi napa? Dadi pejabat lah. Sing dilebokne nang sing oleh konoan sing gratisan utawa napa niku bantuan gur dulure tok wis ya ponakane, mendoane terus nopone nanti ada hubungannya dengan dia. Sing wong jelas-jelas niku gak gak katut blas. Ya Allah, masa enten BLT wekdal BLT sing ngene kok. Masyaallah, njogo BLT niku gelange sampe niku. Umpane sepeda motor. Karim. Tapi karena namanya tercantum, ya dia haknya dia. Tapi coba lah dulu, Masya Allah, wapi, yonjen yosuki ternyata. Lah kok iso mlebu? Ternyata sing data Pak Li. Ya ampun nek ngoten niku diarani imamun adilun ya kaya ane kok ado, diarani imam jair kok ya rada pantes ngoten. Ya Allah. Sementara tiyang sing ancenan hidup sebatang kara, omahe ya ngampung, kak kedata. Coba apa? Kak duwe kakak lah ya repot wis. Karena ada apa? Administrasi yang dibutuhkan terus kak duwe. KTP gak duwe. Loh, Mbah, sampean kok suka KTP? Lah aku gak ngerti apa-apa. Kono kecamatan foto. Lah sing ngeterne aku sapa? Dadi wis mboten gadah identitas blas kan. Lah jenenge didata yo gak enek. Nomor niki yo gak gadah, nomor kartu keluarga yo gak gadah. Akhire ya repot pemerintah. Gak dikei iku yo kondisine mengenaskan. Apa dikei gak enek kakak karo KTP ini. Lah terus apine piye? Kayane dulure ae sing sugih niku. Ngoten niku ya perlu kebijakan. Ngoten niku perlu apa? Kebijakan. Akhire napa? Ya iku wae kerawat desane yang setempat itu yang mengupayakan. Iso gonceng ning di gonceng ning kecamatan dipoto terus duwe KTP. Digaweno napa kakak. Engko lek ana bantuan bene oleh. Lha sapa gelem repot wong kene bayarane. Lah iku. Ya sak repotan saiki. Sing terakhir. Keranten iku sik dawa iki sing terakhir. Walal hasabu. Lan ora patut apa?
sifat kang pinuji. Hasab niku ya ail manakibu tegese. Sifat kang pinuji. Ail manakibu tegese. Manakib sifat kang pinuji kal ilmi kadene ilmu wasyajaati lan kendel duweni ilmu. Hasab iku katakan punya napa nggih? Punya nama lah. Punya apa nggih? Punya kedudukan lah katakan ngoten. Punya kasinggihan. Punya kasinggihan ya punya nama lah, punya nama. Punya sesuatu yang hebat, sesuatu yang sae lah ngoten. Mungkin karena ilmunya, berarti pun duwe ilmu akeh, atau mungkin karena nopo sajaah, karena pemberani, akhirnya terus nopo dia itu dikenal, dia itu terpandang karena mungkin karena ilmunya, mungkin karena nopo keberaniannya. Tapi bigori adabin, kelawan tanpa duweni adab, kan duweni tata krama. Wong duwe ilmu iku apik. Tapi lek gak duwe tata krama, dadi gak apik. Oke. Akhirnya malah kurang ajar. Wong gak duwe tata krama. Cumane dene duwe ilmu akhirnya memperlakukan orang-orang yang tidak punya ilmu iku sakarepe dhewe. Main dudang-duding, main wis mau main perintah tok pokoke. Main sembarang, memperbudak. Nah, akhirnya gara-gara kan diadab akhirnya memperbudak orang-orang yang bodoh. Sama seperti pemberani ini ngoten. Niku lek tanpa adab mboten saya. Harus dibarengi dengan apa? Adab. Jadi melane apa? Al-adab fauqal ilmi. Sampai ada pengendikan apa? Al-adab fauqal ilmi. Tata krama iku sak dhuwure ilmu. Ilmu iku wis apik, tapi lek mboten dibarengi tata krama, ilmu iku iso dadi napa? Dadi penyakit. Jadi sesuatu yang tidak napa? Tidak mengenakan. Padahal ilmu itu adalah mengenakan. Ilmu niku mengenakan. Nah, tapi enten dawuh anjenan, adab itu adalah mal, harta yang di situ tidak perlu dikhawatirkan. Gak perlu dijogo. Sebab duit niku perlu dijogo. Harta itu perlu dijaga, tapi adab itu adalah harta yang nggak perlu untuk apa? Nggak perlu dijaga. Sopo kayak kirane wong nyolong tata krama, malah kepengin nyontoh sampean sing yo. Tapi lek kita punya harta, wah sing kenceng-kenceng katane. Kebon lek gak digembok ya dicolongi wong, digembok ae sik dibobol. Tapi lek napa adab boten. Tata krama niku aman niku. Kala sapa batul hukama ilmu tawi ilmu iku syarafun mulya. Oleh mulya niku ilmu niku mulya nggih. Laki matalau ora ana rega iku maujud lan kadene ilmu. Ape diregani pira mawon gak iso ilmu niku. Mulane pernah Sayyidina Ali niku dawuh. Wong sing mulang ilmu sak huruf. Mulang aku lho nggih. Sak huruf ae. Itu terserah memperlakukan aku. Insya'a ba'a wa insya'a a'taqo. Terserah wis. Aku mau dimerdekakan yo monggo, dijadikan budak yo monggo. Pada orang yang telah ngajari aku walau harfan wahidah. Itu saking tawadhu'e Sayyidina Ali. Kanten napa? Ini ilmu niku gak iso diregani. Bukan kau tidak mempunyai harga. Enggak bisa yang untuk diregani. Mau dihargai berapa ilmu itu? Tetap aja kan. Gak iso bandingi tasya. Wis, tarogone sak miliar, tetep dereng saged. Saged napa? Bandingi kelawan mulyane napa? Ilmune. Malah ilmune dokter larang. Melihat moto karo nyentolo piton 300.000. Lah kita gara-gara gak duwe ilmu aja sampe nyekel motone wong ditentolo piton. Guru-guru gak nganggo ilmu. Nek nganggo ilmu, sentolo piton dipliek, sentolo piton. 300.000 bayar sik dipliek sentolopi sik bayar. Wedhe gak nyekel ilmune, gak ada ilmune. Sik tak delok motor tak sentolopi. Ya keplok tenan. Cuwot. Kurang ajar. Ya kan tanpa ilmu, tapi nek dengan ilmu, wah malah dadekno dhuwit. Dadekno dhuwit. Niku ilmu. Mulane napa? Al ilmu syarafun laki matalau. Gak iso diregani, ape diregani pira mawon niku gak pas wis pokoke. Saking mulyane ilmu.
Wal adabu utawi tata krama iku malun harta. La khaufa ora ana wedi ku maujud ale ngatasi mal. Wis semakin banyak tata krama tenang wis. Enggak ada kekhawatiran mau dicuri. Tapi lagi duwe bondo, wah ya kudu dijogo tenan niku. Hirsun kudu apa? Harus ada hisnun kudu dibetengi. Lagi akhirnya guyon lan betengan niku. Napa ya mesti lek dicolong wong niku. Tapi wong maling niku pinter, sebenarnya mesti dibetengi. Wong dicor ae dibedel menjadi maling. Maling niku lek gak nyolong kudu maling. Nah, tapi lek tata krama adab niku itu adalah harta. Gak kirane wong nyolong. Dicolong malah seneng. Pasti dicolong lama ditiru tambah seneng. Lek bondo iku dijogo tenan. Buktine napa ya? Di omahe awake dhewe enek lemari. Lemari ini dikunci. Lawange dikunci. Gerbangnya dikunci. Lapis 3. Ngoten niku. Saya kan jero kamar sih dikunci. Piro niku lemari ini kunci, kamar kuncian, omahe kuncian, beteng kuncian. Dompet kok kadang sik dirantai barang. Kayak gembok cilik. Saking bene napa? Gak dicolong wong. Mboten niku. Insyaallah asline benteng yang terbaik niku nek dawuh para alim niku napa? Mangkok terus. Nek gak mangkok ya piring. Benteng terbaik itu penjagaan terbaik itu adalah nek gak mangkok ya piring. Lho, kok iso ngoten? Mosok mangkok ape ditut apa dijejer-jejer ben dadi pager. Enggak. Sing sering awet iku aman sih. Sing penting sering awet. Gawe mangkok. Maksudnya apa isine mangkok niku? Ya piring, isine piring niku. Pun aman niku. Siapa yang akan jaga? Semuanya yang ada kanan kirinya. Nek wong ojo mlebu ngono kowe urusan nek mlebu ngono kowe. Apa? Oh iki sing jaga. Padahal mesti dijaga karo mangkok niku. Tapi nek gak tau ngekei apa isine mangkok piring. Ndung-ndung ya nek gak ndelingis iki aku. Entek-entek opo. Sebab apa? Tonggone lho pawok lho. Malah diundang lho lek iso. Jangan tadi. Dadi wal adabu malun la khaufa alaihi. Jadi napa tata krama niku napa harta yang tidak ada kekhawatiran sama sekali. Mulane dikata-katai tata krama. Al adab qaul man la adab ana kan jubab dirose tiang-tiangan niku. Sopo sing kanthi tata krama persis kaya laler menclok ning dindi sampai irung-irung yang dipencloki. Bathuk-bathuk diencloki. Sembarang diencloki kan duwe tata krama. Mulane penting tata krama. Wa sururu biwari ani pun semanten mawon pun manfaat al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata kalimati. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.